Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kowe ketemu seminggu wong priyayi, wong sing terpelajar priyayi, nak ngomong sak kadare sing lakoni apa sak pase. Ambek kancanan padha desane kaspo seminggu. Betadi. Kaspo. Artinya Sayyidina Umar yo menungso seneng dek kanca-kanca desa. Ngomong ra jelas wis koyo enak kancanan wong desa kan. Enak ketemu, cek urip. Wong ketemu wong kutho bingung priyayi-priyayi ngomong sak pase apa? Terus sampe takok terlalu dalam ganggu privasi. Ketemu wong desa kan poe enak. Weh, cek urip. Anam piro? 5. Kombok piro? Seru kok ya apa? Mune betak, kaspo mek kaspo wae. Mong bapak di penderek loro, ora guyu ora barbar bapak. Padha mlarate wong loro penderek bapak. Lha iki kisah nyata mboten hoak, mboten kisah nyata. Padha mlarate ngayal ape bisnis dagangan kayu jati. Terus rumuse iku kudu duwe motor. Bareng duwe motor yo urunan yo urunan. Terus didakok ndi? Sitok muni dakok sitok, sitok. Iku bantah-bantahan perkara dakok motor sing ngono iku. Ngayal kok ngayal iku tukaran. Yo ora ning nggonku sing kula anakku, yo ora ning nggonku wae tukaran. Bapak takok, tukaran apa? Perkara tak kok motor. Lah motor iki yo ora kok. Yo dikonco ngono ra seneng. Nggih. Oh, wis penak pokoke. Lah iku tak sambung kanca sing ngono niku tak sambung. Mergo penting ngayale ngono. Ya, anak wong kota kan ono ngomong ngayal gak realistis kan gak enak kok iso dijak ngayal ora kasil. Nah, ternyata Sayyidina Umar tokoh terkenal iki dikonco wong desa-desa menawa ya iki menawa kan jak ngayal-ngayal kan ya penak no, maksudnya asik. Terus kedua iki tak critani kepinterane wong desa. Nek bab iki wong kota kalah pinter mbek wong desa. Wong Islam sak donya iku utang jasa mbek wong desa. Mereka tahu ngenyang Nabi terus jadi hukum selawas-selawas. Jadi orang desa apa Islam? Mat, jadi kabarnya ke Nabi. Oleh ini tas ungu kabarnya ke Nabi, mat. Iya, jadi ke Nabi. Terus kita berdua Nabi orang tersinggung. Iya, aku sudah Nabi. Terus, dikongkong apa aja. Repot, repot. Iya, itu aturannya Islam kan sholat limang waktu. Mau ikut tak? Iya, tenang mat, ikut tak loh, jutambah. Jadi ini ya Muhammad, rasopan aja yang berdua. Ya terus muni wallah la azitu ala wal ala dalik wala angkus. Tenan lho yo, 5-5 lho aja tambah-tambah lho yo. Apa aja tiru. Dadi dene mau soalnya 5 yo. Terus apa neh? Poso, poso Ramadan. Ramadan tok lho yo, aja liyane lho. Iya. Soal hasil terus terakhir muni ngene, wallah la azitu ala dalik wala angkus. Tenan lho mat, aku Islamku pas. Sehingga ketika ada hadis yang dohire wajibe witir, misalnya al-witru wajibun ala kulli muslimin, atau beberapa hadis yang dohire pentinge sampai pentingnya ono sing darani wajib, misalnya poso-poso dina tertentu. Itu dari Imam Nawawi sing ngarang Masbu, kullu dzalika lam yasihha majibno barang sing di luar iku gak sah. Li hadisil Arabi, menurut hadis Arabi iki dinyang pas Nabi ngakoni. Jadi hadis Arabi mematahkan semua dalil sing sawangane ana tambahan wajib. Ya, cocok to? Ya, berarti kaya Arabi kabeh. Jadi penting Arabi ku pas. Nan. Lha wong sampe Nabi ku bareng wonge mireh, mono mi pas-pas terus. Wa wala azitu ala dzalik wala angkus. Tenan umat pas lho ya, pas. Aja ana kabar anyar wajib anyar aja. Lah aku mimpin kowe mulane nganggo hadis Arabi. Jadi pas ini. Sing diarani ngaji apa? Ya teko, aja muni paham, repot. Pas wae. Muni paham banyak masalah anu. Sing diarani ngaji Gus Bab piye? Ya teko. Ya wis ngono ae. Terus kowe muni ngene, pas lho Gus, pokoke teko lho. Ngono iki. Aja kon maca lho. Apa meneh nak aja kok nyangoni lho malah perkara meneh malah perkara meneh malah panjang apa panjang malah kotak masjid dikumpul malah panjang mas ngambil hisap tok no
Ya hisap tok to yo ngaku wis kaya sugih terus kaya duit kotak masjid sing masjid desa-desa kan kotak perjuangan sing ngono kadang dicolok wong. Kotak telu dibuka isine 80.000. Disangono kiai ini sampean takoki pangeran. Repot pertanggungjawabane repot. Ya dadi akrobi ku penting. Dawe Imam Nawawi semua hadis sing dohire wajib misalnya adus Jumat, husul Jum'ah wajibun ala kulli mukhtalimin. Al-witr wajibun ala kulli. Wah, yang ngomong-ngomong itu rasidah wajib. Ini hadisil Arabi, apa? Mereka orang Arabi mau ngenyang. Terus pasti apa, Mat? Sholat, lima waktu. Iku tak lo ya? Iya, iya. Gak ada wajib liannya? Iya, rana. Siku, ya. Puasa Ramadan. Tak lo ya? Tak lo ya? Tak. Jadi cah ini rap penting ono kabar poso enam dino sawal itu gak penting ya. Pokoknya dia nangger muni sunat, dia tetap sunat. Lus ngono sih kau beri muni demi Allah aku raba bakal nambahi, raba bakal ngurangi. Berarti cah ini ratau kau beli ya, ratau badia, ya ratau asura, ratau mbah kono empas apa? Nane kena Islam empas berarti pas, pas akrobine apa? Pas. Penting akrobi ku. Terus kedua bukti wong Arabi nyafaati kita ngene. Wis wong Arabi pancen penting, mawure ku penting. Dene iku takok ae Nabi. Lha iki kula kula maca lho ora huwak lho. Kula maca. Maca kitab maksud e. Wis ambok kula buku pidato ya oleh gak apa-apa. Mbok dagangno ya oleh ikhlas. Ben di penguripan ya. Ya urip kan apik digo salat kan. Memang urip ku negatif, urip digo salat, digo sujud. Memang masalah ya apa? Kok sawangane kok dora ikhlas sing. Pek wis dol-dolen ngono kok. Wis go urip, go salat sing apik. Go ngekeki bojomu ben kira diusir kan ya. Kok ikhlas ring tau kok imbal lek wis maafin go sos. Gini-gini ora apa-apa yang penting ge urip terus bojomu gak ngusir apa. Wong Arabi tak kok ya Rasulullah njimben nang teng akhirat. Niku sing ngisap sinten? Yang mengaudit perilaku kita itu siapa? Allah jare Kanjeng Nabi ge datar Allah. Hasababi nafsi. Masa boleh tak Allah hasababi nafsi. Allah sendiri tu. Iya iya. Wah mulai guyu aku yo. Guyu saya nak edwin guyu aku. Fatah bersama Allah guyu. Bagus lah kalau gitu mulai guyu aku. Tapi jangan. Wah bukti sore ni nak isu guyu aku. Angdi sore ni dah. Agaknya bareng matenah. Kenapa kau guyu guyu? Selama ini hubungan saya dengan Allah itu baik-baik saja. Aku ya wong desa ngene ya mangan ya ngombe payu rabi pokoknya baik-baik saja. Maka kalau Allah sendiri pasti nanti juga baik-baik saja. Jadi dekne mau cara dihisap KPK, BPK mau deh. Atau langsung apa? Allah diperiksa kiai ya mau deh. MUI ya mau, pokoknya apa? Periksa MUI darani aliran sesat panjang malah. Dia takut itu hasababi nafsi. Saya nabi ya Allah dewe. Baguslah kalau gitu. Guyu-guyu dek dem mulai. Wah, enak cerek. Muni cocok-cocok nabi. Eh, rene kok masuk tapi muni. Lah iku penting akhirnya nabi yo malam iku. Cah iki cah pinter, faqhul arabi. Cah iku cah pinter. Wong nek disebut apa kok senenge ra karuan. Lah pancen penak urusan mbek apa aku penak timbang mbek kowe ruwet. Orus, kalau boleh balik nyontok, wes saya rapi loh contoh gampang. Kue mesra bik bojomu tak akeh, tidak neng mall, tidak neng, saya sekira-kira tidak neng warung bakso lah paling gak. Tukaran dengan tempiring, mesra kon belanja, gue mau lara kabeh. Mesra biaya, tukaran piringnya milih di, milih di dan mesra apa piring? Piring. Kelar belajar. Miladi, mesra apa piring? Cara wong sing fakir-fakir ini. Piring lo ada di mana piring? Nah cara Mbah Mbo nak guyon. Kowe di santri khusuk sopan yo nyenengno. Tapi nak dikongkon gak kena, ora rowan. Nak santri beling nak dikongkon rowan, tapi yo beli. Lha iki kisah nyata. Kulo sering cerita iki. Bangun di santri nurut khusyuk dadal. Suatu saat ya itu beli tanah kira tanah beli tanah kira ngkuati tahu tuku tanah. Bangun utuh cung tukok no matre. Lah cai kira tahu kru ngunak neng dunia no makhluk jenengnya. Tak kau gue baterai.
Baterai sorot itu. Baterai sorot itu. Baterai, baterai orang kuno ada di sorot tak? Sentolop dulu. Center, center. Nah, corong di sorot. Baterai. Lah bangun ngendikan nih, cung tuh kok no baterai. Untuk baterai. Orang kerungu nih, yuk kerungu, mereka tahu kerungu. Nak misalnya tahu kerungu baterai, tahu kerungu baterai kan konfirmasi. Sama sekali gak kerungu nak nih dunia makhluk jenenge. Oh, pas ono tamu akeh mas, ngotong-ngotong, lucu ngopo itu. Bangun sampai duko, sampai orang guyu. Kowe tahu roh jong matre boten, Mbah. Yo tahu krungu boten. Tapi sing mengharukan jawab. Lah kenapa ora tahu? Bapak kula ora tahu tuku tanah. Dadi ki seneng ndi? Murid pinter mek sopan goblok. Ayo. Kombinasi. Wis repot. Dadi wong desa-desa ku akeh hadis termasuk mukjizat. Iki tak critakno muji wong desa ben sing desa-desa ku rodok bombong. Nak wong kota kan wis keren uripe ning kota, orang kaya gayane maksudnya. Omah ndi Kudus, Kudus di pinggir menara wong nyongko kan sing omahe pager dhuwur-dhuwur. Gak ngerti warisan. Omahe tonggo ya bener. Iki aku Kudus asli kabeh. Aku duwe kanca dat. Omae wabik gudi atau di duit. Omong kok wabik warisan. Kusta tidak kau ada hubungannya bek cash flow. Seneng ya orang kamu bingung ni seneng. Tapi apa? Bingung wabik. Ben kita manusane, no? Ben kita nama manusane. Jadi wong Arabi, aku penyelamat aturan-aturan hukumnya Allah. Mereka dek ni aku konfirmasi, no? Konfirmasi. Jadi dia ni, kan gak iso mikir. Jadi justru iso mikir, aku ngayal. Lah ngayal, Allah aku seneng. Nak anak-anak yang dadoni abdi bi Allah, karek ngayale wong iku. Wong Arabi kan nganggep dunia aku terus wae ngono wae. Ngono wong ora diutus nabi, takon. Jenenge Dhimam bin Sa'labah. Aku dikandani wong jare kowe iku nabi. Tas ungu iku jare. Nabi nang dijarek-jarek. Aku dikandani wong, jare kowe iku jadi aku takut, tenan, apa yang ngutus kue? Jenengan, iya, jadi kan. Terus dikon apa wae? Kon ngene jare Nabi. Lha iku cucu maklumat kon diri. Terus nek aku nglakoni iku mlebu swarga lho. Aku wis jamin nglakoni nek ora mbok jamin popo. Nadkhul bil jannah, kudu mlebu swarga jare Nabi. Iya, kowe mlebu swarga. Terus mulai. Dan itu dipakai Imam Bukhari bab orang boleh menamakan diri sebagai dai meskipun lewat tawa-tawa. Jadi pokoknya ini perintahmu nukhbir bihi man waro'ana wa nadkhul bihil jannah. Kalau tak apa lo hadisnya pokoknya ini kalau minangka rasulnya jenengan dan minangka kalau kudu mlebu swarga. Dan tidak ini mau pokok Islam gratis rantuk apa itu mau bahasa Islam ya kudu swarga. Jadi Arabi ini yang menolong Islam karena sering ada kemurnian sing riil. Apa kemurnian sing riil? Karena Islam itu dalam banyak peradaban itu suka bidawah. Bidawah itu sesuatu sing asli nurani, tidak khilah. Lah kelemahannya orang kota di bab ini, tentu di bab ini. Itu kadang ada khilah sehingga penjelasannya agak bertele-tele. Nah, untuk soga. Misalnya orang kota ya, hisab. Wah, pasti Allah pakai utusan lah, pakai delegasi. Masa Allah ngelakoni dewe? Pasti pakai utusan, ajudan. Nah, sebenarnya ajudannya malaikat malik, loro kan? Kenapa? Ajudannya malaikat semua? Nah, orang desa gak? Dunia wae Allah. Berarti sing ngurusi ya ben? Allah. Malah ini dia muni hasabah binafsi. Nah, ternyata hadis ini ditutup oleh Rasulullah SAW. Man sarrahu ayang zura ila rajulin min ahli jannah fal yang dur ila hada. Wong sing ben ro ahli swarga ya delok cah desa iki. Dan itu kemudian menjadi ukuran ndak ada kewajiban di luar kewajiban sing dadi rukun apa? Islam. Sehingga ketika ada riwayat al-witr wajibun ala kulli muslimin hakun ala kulli gak ngefek. Tahu? Nah,
wong kota walian Ibnu Umar wong kota koyok kue nak ngeles pintere ra karuan. Yo ngakali tapi ora, ora tapi ngakali piye. Ibnu Umar iku wong kota. Ibnu Umar wong kota, beliau hidup di Madinah kota. Ana tabiin sing rada khusyuk, ora koyok kowe wong khusyuk. Wong nak khusyuk kan witir ya kebutuhan, qobliyah ba'diyah kebutuhan, Senin Kamis ya kebutuhan, poso 6 hari yo. Pokoke barang-barang apik kebutuhan. Ora kowe lah, jelas jenis iki ora kowe. Walhasil terus takok. Ya Abdullah bin Umar, witir iku wajib apa gak? Ibnu Umar wedi nek ana Islam gak witir. Wong imam masjid kok gak witir, wong kiai tahlil kok gak witir. Tapi muni wajib wedi nyatane ora wajib. Ibnu Umar kurang fasa. Autaron nabi wa autarul muslimuna ba'da. Pokoke sak rohku nabi ku witir, wong Islam ku ya witir. Ora aku takok wajib ta ora. Gaya iki cerita gaya wong kota mek gaya wong desa. Ibnu Umar to menak. Aku ora jawab, wis tak jawab. Nabi ku penggaweane witir. Lah wong Islam sak wis Abu Bakar Umar ya witir. Lah tapi aku takok wajib ta ora. Dong gak tahu. Lah iya maksudnya wong kota diplomatis. Cara wong desa gak masuk. Tenan iku tok lho ya. Ya kene mlek kota ta desa. Ning bab iki ning bab iki. Desa. Terus Umar iki cerita wong kota. Wong kota nyer rada ribet. Sayyidina Utsman iku iki kan bakat wong desa kita ceritani beberapa kisah wong desa. Utsman iku bar dagang bar apa sibuk. Walhasil melayu telat Jumatan terus Jumatan. Gak sempat adus. Mboten sempat napa mandi. Ya mandi sunate Jumat. Terus Sayyidina Umar pas khutbah takok. Kamu gak mandi? Enggak, tadi saya sibuk mau wudu apa terus ya berangkat. Sempat debat. Umar lafadz yang beliau riwayatkan itu ghuslul jumah wajibun ala kulli muslim. Ora kudu adus, wajib. Nah terus ahli hadis sing tukang nyarai ora kowe lagi-lagi gak kowe sing tukang nyarai. Wong pinter-pinter lho. Wong kota wong desa pokoke wong pinter. Pinter asli maksudnya ora sertifikasi asli. Akhirnya ada ulama yang cara pandang berarti mandi Jumat itu wajib karena riwayatnya ghusul Jumat wajibun ala kulli muhtalimin. Tapi ditentang kok wong akeh. Gak ono critane liyane mandi junub pokoke sing ngono-ngono iku wajib. Nah, akhirnya apa yang terjadi dalam fikih? Sing sempat berteori wajib kalah ya mbek wong desa. Pas iku Utsman langsung salat ta ora ya tetep langsung salat. Lho umpama wajib ra gak sah. Wong nyatane kabeh riwayat menyebutkan saat bar ditegur Umar Utsman tetep langsung salat salat Jumat maksudnya. Dan Utsman ya ndak ada Umar ya ora mulai sik adus. Ande kan wajib betulan kan dikon mulai sik. Isih gak ana masjid, ana banyune ora aneh-aneh. Ngono ke protes, ora adus masjid wae rek. Masjid dhisik ora ana ngene iki. Masjid saiki ngenakno pengurus ana kabeh, nganti ra mulih mergo akeh masjid fasilitas. Masjid teng daerah kula iku tak takok iku amene masjid, ning omah wis ini apik masjid. Dadi ra tau mulih. Fasilitas e iku ya ora apik, sape ora ana ngamuk dadi aman. Sadar guyon apa kudu. Ya jadi beberapa Islam iku kadang butuh napa? Cara pandang Arabi karena ada bidawah. Bidawah itu ana desane, napa? Ana desa. Lah desa iki bidawah. Bidawah iku pikiran pertama sing wong gak ruwet-ruwet. Ya gak ruwet wae. Ya ning dinggo ora wajib ora ora wajib wis ora usah tahu si Ibnu Umar gak pikiran. Nak nganti wong ra witir piye padahal Nabi senengane witir. Akhire tak layu si Ibnu Umar ya ahli fikih nak muni wajib nyatane ora. Muni ora rai-rai ngene iki blas ya. Rai-rai ngene iki lho roh nak witir ora wajib terus piye kelakuane piye? Blas kan? Blas. Nah, akhirnya ditambahi autaron nabi wa autaron muslimun. Sak rohku yo nabi yo witir, wong-wong Islam ku yo witir. Cara kula sing dadi Ibnu Umar, wong-wong waras wae nyoro nang ngono. Malah repot kabeh. Yo, jelas nggih. Dadi kenapa sinten?
mau sinten Ibnu Umar lek Umarian Umar dikonco wong desa terus anake wong desa iki dikei Ibnu Umar khimar serban sing dienggo dikekno mergo ngregani bapake yo kanca akrabe bapake dadi bapak ambek bapak terus anak ambek terus terus alasane mok Nabi mergo dawuh api-apike sambung nyambung wong sing tau sayang bapakmu. Lah nek sing tau bangkrutno bapakmu ora mlebu hadis iki. Syaraté wuda abi apa? Wuda itu ana unsur apa? Seneng ora prahara. Seneng mboten apa? Prahara. Bon. Terus tak wudi wae. Itmar ra Arabiyun faqalam kadha sapa Umar alasta ibna fulan bin fulan qala bala. Kowe anak iki kal bala fa atau mongko maringi sapa Ibnu Umar hu ing ikila arabi al khimar ing khimar wa qala irkab hadza irkab numpak ana sira hadza ing iki wal amamah iki serban iki nggo kowe qala usjud biha ra'san lho cara wong Arab serban kan penting panase ngono napa pon panase ngono serbane Umar dicoplok dikekno Ibnu Umar ku dikekno terus usjud biha iki khimar kowe-kowe terus iki serban nggo kowe usjud biha ra'san faqala lahu badu ashabi mlane kunane kuna pendereku provokator ya pendereku ghafarallahu lak pendere Abdul bin Umar muga-muga Allah nyepuro kowe ataita hadzal arabi khimaran kunta tataro wa khale wa imamatan kunta tasyud bi ra'sak mosok wong desa mau jenengan hormati nganti ngono mbok kae khimar mbok kae serban kae 10 wak wis ono jane dadi kunane kuna pendereku provokator lha mau kan ning arep muni wong desa kae sithik ora wis gelem. Ah, gak dek 10.000 berokok saler ngono cara Jawa iku. Dadi protes piye? Malah wah, aku di bendera ini tak pecat sah. Malah Ibnu Umar didongakno, ghafarallahu lak. Wong lomo kok didongakno. Abdul bin Umar kan berarti lomo. Tapi dianggap salah malah dengan muga-muga Allah nyepuro jenengan. Wong Arabi kok bokake ngono antarane dadi malah. Iya karepe. Ghafarom kumkonyo pura sapa Allah Allah laka maring sira. Terus budi niku ato etange ke sira hadal arabia ing lawang desa khimaron ing khimar kunta kang ana panjenengan tarawahi wa anak-anak sira alihi ngatasi panjenengan wa imamatan lan ngeke serban kunta kang ana panjenengan tasuddi apa nyancang panjenengan biha kelan imamah ro saka ing kepala panjenengan. Faqala ini sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul inna min abaril birri sak temene iku setengah cenge api e apik silatar rajul yaiku nyambunge wong lanang ahlawu di abih niki sing sering kula nggih dalil lafadz niki inna min abaril birri silatar rajul ahlawu di abih inna min abaril birri sak temene iku setengah mulane bapake yo kancamu yo bapakmu cek kanca-kancane sapa wae ku goleki tapi ora sing kanca judi apa enten yo ora sing ya ora sing kanca gaple, tapi nek kanca gaple terus dadi kanca musala ya goleki. Tapi nek kanca musala bareng kanca gaple. Pokoke digoleki lah sing apik-apik. Wong yen apik ora elek biasa wae. Goleki apik tok ora ketemu malah bingung. Inna min abaril birri sak temreku setengah sange apik-apik silatar rajul yaiku rupane sangka kata inna silatar rajul min abaril birri ahlawuti abi ing wong sing disenengi bapake badha ayuwalian sause mati sapa ikilah abuhu teng mriki teng teke Mbah Fauzan tulis yamut dadi apike apik nyambung koncone bapak sause bapakmu meninggal karena ketika bapakmu hidup kan enggak butuh kamu kan memang sudah. Memang kancane bapak mungkin melok-melok malah buayi melok-melok. Ya tentu nyambunge sause bapake mati ya. Bapake cek urip kowe cucuk marah ni. Kono umure suwidak kowe umur 30 rono. Mbah kan nyambung kancane bapak. Lah bapak am di teng omah. Ya malah lucu to. Ngenteni apa sapa? Tinggal dadi pucuk ngono kok ora paham. Ba'da ayu walia sause yanto napa? Sepundi? Kabundut sopo abuhu wa inna abahu lan sak temene bapak ikila arabi iku kana ana sapa abuhu sadika niku kanca kanca le Umar go di Umar wa inna abahu lan sak temene bapak hadal arabi iku kana ana sapa abuhu sadika niku Umar nggih kula nambahi cerita setunggal masalah arabi kersane jeneng ngertos dalam banyak hal Islam itu suka ahlul bidawa sehingga Islam itu sukses ketika justru Nabi digelari ummi ummi iku lugu napa lugu. Lalu ini penting karena untuk menjaga orisinil. Orisinalitas itu kan butuh nopo? Lugu.
Jadi gak perlu misalnya teng Islam di otak adik. Nak wong ra sibuk tahajud ngono malah maksiat. Engko nak ndak usah begitu. Islam itu pokoknya nak elek ya elek, nak apik ya apik. Jadi gak perlu ini untuk melawan ini untuk melawan ini. Nah, tapi ternyata ini cerita rungokno tenan niku, ben sampean alim, ben roh. Tapi ketika nyatanya manusia itu butuh obat dan Islam sudah dibawa orang-orang intelektual, akhirnya rumus itu dibikin. Tapi akhirnya ya ruwet ini. Tapi apa? Ruwet sing seni. Misalnya gini, kowe iku jenis kere sing hipersek. Kan kere lah tetap dosa wati dhuwur. Kere lah. Mulane anak ya akeh-akeh. Aja dua catat. Nah, ndak ini cerita betul. Akhirnya terus dikaranglah obat, napa? Syahwatun qawiyah itu hanya bisa dilawan oleh khaufun muqliq, ketakutan sing dahsyat. Misalnya ngene, ana wedok paling ayu sak donya. Ngerayu kowe wayu. Bareng mbek gempa, kowe sahabat to. Ndak jawab jujur ya? Mboten kan? Berarti yang bisa ngalahkan syahwat itu khaufun muqliq, ketakutan sing luar biasa. Kowe sahabat banget mbek cah wedok, mam tak wobong. Sahabat to ora? Ndak. Nah, akhirnya terus dibikinlah satu rumus. Yang bisa menghilangkan syahwat adalah khaufun muqliq, khauf yang dahsyat. Nah, terus akhirnya terus nak wong sing hiper syahwat, hiper ngono terus diobati mek khauf wa sing muqliq, aja sekedar wedi tapi sing ekstrim, no? Ekstrim. Nah, itu terus kemudian itu karena ini ada daun idol, penyakit sing ekstrim harus diobati sing obat-obat sing ekstrim. Tapi ketika orang itu gak punya syahwat, risikonya misalnya wong soleh gak di syahwat kabeh, gak ono turunan. Senajan to nak diolehi kakean ngene iki. Wes to, ora usah guyu-guyu. Iki kan cerita ilmu, iki sing mulai Islam di bawah intelektual apa? Lho niki teng ikhya lho mboten gawean kula. Lho kandhane akhirnya terus disyariatno wong yo di syahwat, disalurkan yang benar ben wong soleh di turunan soleh. Jadi, nak normal ya sing akeh mutakasaru sing akeh sing normal maksudnya datur asal akeh sing dong ya. Nah, itu semenjak itu terus dianalisis. Jabatan juga gitu. Ada beberapa daerah do zuhud. Bareng zuhud mikir akhirat, tahu-tahu negara atau jabatan dipegang orang-orang sing gak ngerti akhirat. Akhirnya orang soleh dipimpin orang yang tidak soleh. Akhirnya aturan negara, kultural semuanya mengarah ke tidak solehan. Ya sobo bayang no, misalnya justru judi yang legal karena pemimpinnya tidak soleh. Baru kayak soleh justru judi itu ilegal. Nah, beberapa negara akhirnya orang soleh-soleh mikir, orang soleh kudu khubur riasa, kudu khubul jawa, orang soleh kudu seneng pangkat untuk mengendalikan negara. Dikaranglah kitab-kitab khubul jawa itu penting bagi yang soleh supaya untuk mengendalikan negara. Akhirnya dikarang bahwa orang yang soleh dulu tinggal nemuin kitabul kalau orang soleh itu harus berusaha jabat punya otoritas supaya bisa mengendalikan kebaikan. Nah, jadi, tapi itu sudah di luar wilayah tadi Arabi tadi. Nah, Arabi gak ape ya ape wae cek kowe pemimpin cek ora pemimpin pancen kudu ape ngono lho maksud paham ya? Paham ya? Pemimpin ora pemimpin pancen kudu ape tapi nak intelektual kan gak ngono. Nak wong soleh ape terus sing dolim jabat entek kowe ngono dadi ana dong ge. Kayak milendi model Arabi apa model kota? Ngono maksudnya kota. Kota. Kota tak Arabi. Dong ya. Ngene sing paling gampang hubungan mbek bojo paling gampang. Nah model Arabi. Model Arabi jenenge nganggo ya bayar mesti biayai. Nah model wong kota gak diperhitungno iki warisane akhirat tak biayai mulai aku ora entuk popo. Maksudnya kakean perhitungan apa? Lah kunane kuno, ilmu itu dikarang ada yang berdasar Arabi, ada yang berdasar Ahlul Khadoro. Ahlul Khadoro itu orang kota. Makanya ada kitab-kitab yang dikarang ala kota. Kayak Imam Ghazali itu kan mantan rektor, jadi logikanya kuat sekali. Ibnu Khaldun juga pejabat logikanya. Tapi ada kitab yang dikarang orang-orang lugu, umumnya kitab-kitab tasawuf. Lagi bejo di guru aku maca kabeh. Jadi nuruti pecel ya roh. Ya bisa ya roh regane lah paling gak. Nak gue mangan tok gratis roh regane. Mesti kalau sering tumbas tapi ya ora pati mangan dong. Tapi roh regane kelar maksudnya. Nak gue kelar mangan tapi kelar.
Nah, akhirnya ini rungokno ya. Akhirnya itu Islam itu mlakune nggih ngeten. Contoh nyun sewu di Thailand. Di Thailand itu Thailand Kamboja itu masuknya Islam ke Indonesia itu undi-undi karena sebagian Islam di kita kan kok campak, ngerti? Campak. Tapi di Indonesia itu sing unik. Islamnya itu fikih. Napa Islamnya itu? Akhirnya do zaman Raden Fatah ya jabat jadi raja Demak napa? Bintoro. Sampai era Joko Tingkir sing jare kagak mbe dapat macam-macam. Kulo niku cara silsilah keluarga jarene untuk Joko Tingkir. Kulo sering takut tiyang. Gus jare kiye-kiye turun Joko Tingkir. Jenengan darane Joko Tingkir mbe dapat ora tersinggung. Dapat halal karuan ngombe whisky. Masalahe opo? Banyak era iku ya dapat. Masa era iku ngombe kopi apa? Soda kan to jus kan ora ngarah gunane dapat ta gunane. Nah ini contohnya, ketika Thailand, Kamboja itu orang-orang solehnya do tasawuf, tahu-tahu negara diambil orang yang non-muslim, walhasil terus mereka jadi subordinat, enggak siapa-siapa. Islam do cakap, teng Indonesia do cakap mimpin, senajan itu tukaran sidik-sidik, sekarang kuno nak mimpin yo tukaran, Demak Bintoro era putu ya wis tukaran, tapi barokahilah itu tetap barokah mimpin tu cakap no, mungkin sausai ku ya sudah mimpin, nanti sani. Ono sing kegiatane mimpin, ora bakat-bakat mimpin lah kegiatane yo mimpin pokoke. Partai-partai terus ormas macam-macam. Sebagian yo layak, sebagian nggih biasa, sebagian nggih pancen ra bakat macam-macam. Tapi kelebihannya mimpin tuh orang kulino tanggung. Nah, sehingga Islam tetap jadi atmosfer apa? Islam jadi atmosfer. Nah, itu kan iku hadoro. Jadi ada logika riasa, ada logika apa? Riasa. Ya kayak wau lo ngaji teng menara. Wong dolim lah ya tulung. Carane piye? Wong dolim kudu gak berkutik sehingga yang berkutik itu kesolehan bukan kedoliman. Kamane judi online dikejar polisi, sok aja walian judi online ngejar polisi. Normale ku ya sing saleh ngejar penjahat atau penjahat ngejar wong. Lho ketika penjahat mayoritas, nek ono sing saleh malah diobrak. Lho dulu kan gitu cerita nyon sewu cerita-cerita Nabi dulu ketika masih minoritas sing diobrak-abrak kan lembaga kesolehan. Dong kita maksud. Lah iku lah Islam yo kadang mlakune mbek lembaga-lembaga hadoroh kota mergo ana perhitungan termasuk wong ngaji wong unsur aho kadzaliman au madzluman. Carane piye nulungi wong dolim? Bikin mereka ndak berkutik supaya enggak terjadi kedzaliman. Iku kota. Lah ngene iki saiki Islam kota ta desa? Tak usah krungu hadis iki lho. Oleh ra konsisten itu yo. Dia murid kok ngene iku. Yo kota yo desa susah apa sih? Kalau nate tangklet. Iku lho Mas Jari, ini kota-kota kan akeh sambel cuek, sambel desa. Tak takoki. Sing duwe kena apa sih sponsoring? Ala Gus sing dodasinan do celananan mlidi kok sini wong desa. Dadi asline mangan sing kota-kota iku jek mencer tak sambel iku ora. Lho nyatane yo mlaku. Dua sinan mulih cupule mangan sambel desa ngecemos bareng tak tokoh yo wong desa-desa sing saiki dadi wong ti. Kota. Ngomongnya cek bunga-bunga asli. Lah desane keto. Tapi sing dadekno berkarir mergo kota. Lah saiki kaya kota ta desa. Piye? Apa wong desa rezeki kota? Sing nyoro wong kota rezeki desa. Jadi apapun itu Islam ya tahu ditolong ahlul hadoroh. Gini gue yang punya peradaban kayak yang di Karang Mambu Zali Ibnu Nabo Khaldun. Tapi Islam juga ditolong orang-orang desa karena lebih nyaman kok tasawuf ini. Tasawuf itu kan ngajari wong wis acung sing penting ana dipangan sesuk. Wis. Di sego sak piring di beras sak kilo turu nglenggre ra karuan. Engkutho ora iso. Tabungan cek 200 juta. Sudah habis uang saya. Wong desa ora ditelo loro mbek jagung loro. Anak babi ku milih ndi? Iya dan ki milih ndi dan? Tergantung permasalahane. Romantis sih. Iya maksudnya piye? Nak ngadepi bojo kota ta desa? Desa mawon. Desa. Kapire. Sakale ora
Enggak, kula niku sering baca hadis sahih. Itu memang Nabi itu kelihatan, memang nabinya orang banyak, ya ono kotane, ya ono desa. Karena desa ini penting untuk jaga tadi. Nyun sewu ya, manusia itu sebetulnya kan enggak butuh banyak. Kayak di kamar sewu yang kamu pakai tidur juga hanya satu. Di beras sak ton sing mbok pangan mbok sak piring. Melihat itu wong desa ku bener. Tapi kalau kamu begitu terus lemah, yang punya itu orang dolim, sing di beras tontonan wong dolim, sing di kekuasaan wong dolim, sing wong soleh mbok duwe sak piring. Kan enggak ada kekuatannya ketika ada benturan sosial. Kue seneng nak wong soleh kalah kuat ambek wong dolim. Kota Islam kota, pokoknya sing duwe ngono niku diperhitungan ngono niku iku kota. Lah itu sekaranglah kitabul qada. Wajib ala soleh tolak buriasah kada wa kada walau bibadil apa mal kata apa desa oh nakalan sampai saya diterang no desa ini apa kodok apa desa kodok itu apa desa maksudnya nompo diutang akeh maksudnya kodok kodar maksudnya nak ditegdir kiri nerima yang Bandung tapi nak utang tetap wajib nyawar cek wong desa cek kota nak utang tetap wajib nyawar nyawar gak misalnya ke rumah bojo cek desa kota tetap wajib nafok tapi yang gue ayam hati desa kondisi kondisi nggih niki kula wonten acara teng pondok supaya niki tetep ngaji sak buyut-buyut kula nara ngaji. Wae eling-eling hadis. Saman terserah milih lafadz sing pundi pokoke saged milih abarul birri ayya silar rasul wudabi apa sing milih inna min abaril birri silatar rajul ahla wudi abi. Dadi intine termasuk silaturahim bukan sekedar pada keluarga, pada teman kita tapi temannya bapak kita. Nak wis kapundhut anake koncone bapakmu. Berarti bapakmu wis kapundhut, koncone ya wis kabundut lah anak iku kan Ibnu Umar anak ketemu anak ternyata tetap dihormati karena inna min abaril birri silatar rasul ahlawuddi silatar rajul ahlawuddi abini al-fatihah kena suwani kawin anak menang ake ngane gege kajen gege kudus anak udah songo suwelas telulas ini wake ake kalau dikoncok gus ijek enam anak itu songo tak tahu ijek enam pun songo jemen pinter gus duko gus katus itu gak tau ini saniki ini umurnya saya saku lawan anak pun songo urip kabeh jadi tak takok wayah iku iku Gus masalahe keberatan tak jane wayah anak akeh lho Gus jupute babon sito tak gebut yo kula terangno generasi nabi nggih kersane gampang nggih nabi pertama rasul niku Nuh nak mbok etung nggih Adam nge. Ya nak mbok hitung kabeh kenapa Adam tapi sing masyhur kula terangno urut nggih kersane nak manani Quran gampang hum Adamun terus Idrisu Nuhun Huduma Saleh wa Ibrahimu kullu mutabbar. Ibrahim nomor 7. Berarti Adam hum Adam Idris Nuh Hud Saleh sinten? Adam Saleh hum Adamun Idris Nuh Huduma Saleh wa Ibrahimu Lot nggih. Lot wa Ibrahim bareng. Dhisik pundi? Pokoke bareng. Nabi Lot niku nak ngundang Ibrahim paman. Terus Ibnul Khol, napa wae paman keng ibuke Nabi Ibrahim. Pernah ponakan. Khol, Khol itu ponakan saking pinten? Ibu. Berarti Ibrahim nomor 6 nggih utawi Lot nomor pinten? 6. Hum Adamun Idrisu Nuhun Huduma Saleh wa Ibrahimu Kullum Mutabak Lutun Wa Ismailu Ishaku Kada Yakubu Yusufu niki penting kalau aturakan terus kesepakatan tiang Nasrani bahkan orang Yahudi Nabi Musa niku mbek Nabi Ibrahim senior Nabi sinten Ibrahim tapi utek wis kadung kualik kadung keliru. Nabi wong Yahudi nak nganggep Nabi Musa itu segala-galane, nabi sentral, nabi induk. Mulane wong Yahudi niku uripe teng Madinah iki. Teng pundi? Madinah. Eleng-eleng. Tangganan mbek tiang-tiang Ansor. Iku wong Yahudi nak sumpah
Walladzi ikhtaro Musa 'alal bariyah. Demi zat sing milih Musa ngalahno wong sa'alam dunya. Wong Islam ora trimo. Walladzi ikhtaro Muhammadan 'alal bariyah. Demi zat sing milih Muhammad ngalahno wong sak dunya. Akhire jotosan. Mulane kaya gedeng wong Yahudi nemen-nemen. Kok awal ana jotosan perkara nabi ini wong Islam mbek wong napa Yahudi. Barang jotos-jotosan niku hikmahe gedhe ini. Dia ni terus wong Kanjeng Nabi dawuh nggak tenang nabi ku yo piye wajen nabi orang kena diwarai semuanya nabi. Nabi malah ngandani sahabat Ansor ngeten la tufaddiluni ala Musa. Kewo jogeman mulia mulia anakku nganti ngalah no sinten Musa. Musa itu sebenarnya nak kiamat. Bergempa bumi besar itu Musa itu tak delok itu sekelan tiang aras. Dia ini gedak-gedak nyerbeti lemah songko rambute. Dadi Nabi Musa wis ngeten-ngeten buahi lemah saking rambute, wong tangi turu saking kubur. Terus dawuhe Nabi, aku iku ora roh. Ndekne lagi tangi, apa dhisik aku, pokoke ketemu wis ngene iku. Lucu ta Nabi. Nabi ku nek wong Yahudi ku yo piye, yo mangkel, yo seneng, yo campur-campur. Akhire ana perdebatan. Perdebatan itu syaratnya dari Nabi ku engkau nak debat sing ilmiah dari Kanjeng Nabi. Iya dari wong Yahudi. Kanjeng Nabi terus gawe cerita mulai nek. Ana alamilati Ibrahim. Kowe wis geman nyalano aku iku alamilati Ibrahim. Hampir semua ulama niku sepakat satu-satune nazoman sing Nabi urut sesuai periode niku namung teng Aqidatul Awam sing dikarang Sayyid Marzuki. Mulane dadi kitab legenda teng Indonesia mergi urutan Nabi sing urut niku namung teng kitab napa? Aqidatul Awam. Termasuk dhisik Lut, Ibrahim, Ismail Guri. Mugo Ismail iku anake Ibrahim. Sementara Lut itu semi kanca, napa? Kanca mbek anak dhisik. Dhisik kanca, mergo kadang kanca kawin wis nekani anak mrungono. Lah Nabi Lut Ibrahim semi napa? Kanca. Mulane fa'a mana lahu Lut wa qala inni muhajirun ila rabbi. Dadi Lut itu semi kanca mbek Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim nabi pinter. Karena ini ngelawan malaikat Jibril. Jadi mulai dhisik nabi ku mbek Jibril dibantah-bantah. Terus era mursyid itu wong bantah ora oleh. Riyen biasa bantah-bantah. Ampun nggih kula terangno ya. Dados tiyang Yahudi niku mbek Nabi Muhammad ora oleh dinyak. Terang akhirnya wong Yahudi ku keterucut keliru. Musa ku saking hebate, Ibrahim mah pengikut Musa. Lah iku ketok goblok ini. Mulane dinyak Quran ya ahlal kitab. Lima tuhajuna fi Ibrahim tahwa ma unsilati tawratu wal injilu illa min ba'di. Mulane ha antum ha ulai hajastum fi ma lakum bihi ilmun. Fa lima tuhajuna fi ma laysa lakum bihi ilm. He wong Yahudi, mau kan etika perdebatan kita jare nabi kudu ilmiah. Iki debatan wis gak ilmiah. Ibrahim mbek Musa dhisik ndi? Wong Yahudi yo muni dhisik Ibrahim. Lah iya wong dhisik kok pengikut ngeri. Jadi bodoh karo Mbah Hasyim Asy'ari ku anut ruhin nak yo aneh. Wong Mbah Hasyim luwe dhisik. Mbah Hasyim Asy'ari ku pengikute Hasyim Muzadi. Lha edan to. Mereka sangi senenge Mbah Hasyim. Lha nuriyen Mbah Mun nate ngeneng santrine ku ngantos ken metu. Gara-gara niku Mbah Mun tanglet. NU Mbah Imam Syafi'i apik dijare apik NU. Mergo takoki wong Madura. Dadi NU ku ora agama teng Madura. Islam mbek NU jek mulya napa NU wong lawan Islam dibar tapi nek nglawan NU paham ora fanatik wong Madura mbek Islam tapi fanatik NU nganti takoki Mbah Mun NU mbek Imam Syafi'i apik ndi jawab apik NU padahal NU pendirine Mbah Hasyim anut Imam Syafi'i. Nah, mana wong alim-alim sing mutung mbek NU langsung nyekeli mazhab Imam Syafi'i. Perkara NU juk diorganisasi NU fatwane ra macam-macam. Nah, wong alim terus mencolot langsung alim Imam Syafi'i mergo anut organisasine kadang kecewa apa nggih. Wong dukung mendukung wae gitu. Dadi. Iku Quran. Dadi iya mulane nak ngaji Quran nak sing saged nggih diangen-angen. Nek mboten saged nggih anut sing angen-angen. Dadi ya ahlal kitab. Hei ahli kitab, kowe kok berdebat tentang Ibrahim? Dan buat klaim Ibrahim pengikut Ibrahim toh wa ma unzilati tauratu wal injilu illa mim ba'di. Terus afala taqilun akalem dak kok ndi
Sebab itu Nabi Muhammad itu Nabi paling realistis. Beliau gak tahu muni gawe negara Islam atau gawe agama Islam. Beliau berkali-kali ngendikan kul ma kuntu bid'am minar rusul. Aku iku ora rasul sing bid'ah. Mergo aku mau anut Ibrahim. Iku Kanjeng Nabi. Mulane umate niru sampai ketrucut. Matku iku gawe Islam ora gawe Islam, aku mau anut Ibrahim. Cara Kanjeng Nabi kok muni pendiri Islam kok dikatakan orang barat. Iku Muhammad rasido Nabi mergo dekne mustaqil berdiri sing tercerabut songko akar nabi-nabi dulu. Berarti gamane cara ngaji sanate Muhammad gak musalsal mergo dekne berdiri sendiri. Mulane ciri utama nabi mesti musaddiqal lima baina yate, anut ngarepe. Ngarepe anut ngarepe sampai dok Nabi Adam sampai langsung Allah Subhanahu wa taala. Lah saiki wong ngelem Nabi Muhammad kuwi ora pati paham. Nyongkone Nabi Muhammad kuwi nabi sentral dengan arti ya punjer. Punjere nabi kuwi dengan arti derajat, tapi ora iso punjer dari segi silsilah. Mulane anit tabi millata Ibrahim apa Hanifa. Kudu ana sing dinut. Rupa-rupane milai sinten? Ibrahim. Ya penting kula aturaken. Sebab niku jeng ben. Nah iki lucu nih, iki mulane nek ngaji aku sampeyan ku sanggup mati, ku sanggup mati. Nabi Ibrahim ditakoki pangeran, "Him kowe tenan wis ndak wahi kaumem. Mumpun Gusti, kula mumpun mulang kalimat tauhid." Padha niku Nabi sinten takoki malih. "Sa Musa, kowe wis tenan ndak wahi matem tauhid?" "Nggih sampun Gusti." "Sa Isa, kowe wis demen ndak wahi matem tauhid?" "Iya sampun Gusti." "Saksimu sapa?" "Muhammad," jadi lucu kan. Lah iku. Kanjeng Nabi paling guri tapi dianggap saksi. Lah iku mungkin nak dadi saksi itu tadi. Rante iku ana induk sing pertama digawe rante pertama. Terus digawe nganti rante terakhir. Bukti nak rante terakhir, rante ngarep iku coplok orane tergantung rante guri. Engger rante guri iki wijek, berarti ngarepe yo ijek. Mergo ijek cantelan. Kula riyen nggih mikir nganti bingung nganti salah hajat tuh piye karepe. Nabi ku musal-sal ku rante. Muswa kuwi sing gak dadi khawarit, wae dadi khawarit. Rante ku nak sing isor iku ijek gandengan kados kalung utawi napa sing tau dikalung bojone rante aku ya ora tau duwe wae rante ngono. Rante aluwe ana anggere wong weruh sing duwe tak nyantang wedhus ya. Rante ku nak gelang sing pol ngisor gak coplok, berarti bukti gelang dhuwure ijek. Paham nggih? Nak gelang dhuwure ra coplok, gelang dhuwure ijek. Lah nak sing gelang pertama sing dhuwur misalnya Nabi Adam merana seksi ini dia berdiri sendiri. Oleh nek takoki ra iso jawab, "Dam, buktine apa nek kowe dak wae?" "Dam, buktine apa?" "Sa Isa," jawabe Muhammad jare. Mergo rante ngisor ku nek ijek, berarti dhuwure ijek. Angger ijek dhuwure. Ijek. Lha iku rasul ku kalimat tauhid itu musalsal. Mulane kabeh nabi ku jare anut ngarepe padha-padha mempertahankan kalimat la ilaha illallah. Ini disebut wa ja'alaha kalimatam baqiyatan fi aqibihi. Ciri utama nabi gawe kalimat la ilaha illallah apa abadi. Mulane kowe sok ben wong apik ora iku kurane anak putum. Paham kene? Angger anak putum salat wong apik berarti ke wong apik. Mergo cebloke apik. Mulane ki rasa bangga dadi wong saleh saiki. Angger bedigasan anak yo koyo bapak pedot berarti kowe paham ge pedot. Perkarane pas pangeran takok, "Cung, kok ana rante copot dian ke anak sapa juga Gusti?" Lah iku perkara ge. Iku mulane ciri utama wong apik ku ning turunane. Mulane idza matabnu adam ing qata'a amaluhu illa min salasin termasuk awaladin saleh. Mulane kados kula niku bapak kula riyen nak ngandani kula, "Aku iku kudu alim ya hafal Quran." Mergo dhisik Bambam yo alim hafal Quran, nah, ora pedot. Aku iku pedot. Jadi kalau akhirnya mulai alit ngapa lo Quran, ngapa lo hadis. Kirain babah kulo ya wong alit, pedot. Enggak aku ya pedot. Kulo saat ini PD mulang perkara ini ibadah. Aslinya cara hati kulo gak, gak duwe nyali. Karena saya punya anak dia butuh. Faham ya? Gitu? Terus seksi ku neng isor, angger rantai ku ijek ngisor berarti ono tautane neng dure, dure ono tautane neng dure. Malah nih pasti takoi seksi sopo ummatu Muhammad disebut fakai faida cina mingkuli ummatim bisyahidi wajikna fika ala haulai syahidah mat ke somben tak ada dikna saksi nyaksaini poro nabi nak wis dakwah. Nabi terus nangis mergo sungkan nyaksaini nabi-nabi senior mana nabi nangis pasti wajik nana apa fakai faida cikna mingkuli ummatim bisyahidi wajikna fika ayah Muhammad ala haulai nama syahidah.
eling-eling. Mulane sak niki Kanjeng Nabi sing sak niki. Nggih Kanjeng Nabi tenan sing sak niki. Niku tesih sugeng. Paling sering didongakno nggih kula jenengan sedanten. Kok ketok ajaranane Nabi ku bener nek ana sing terusno saiki. Sekali iki terputus genti Ahmadiyah, ya wis nabine loro. Paham ya? Paham ya? Sekali kowe ra di turunan Ahmadiyah wae anake papat kowe sitok ya mayoritas Ahmadiyah. Wae ku terus butuh strategi, iku eling-eling ya. Mulane agama iku dikawal ku loro, siji ku ambek hujjah, ambek logika, loro iku ambek anak turun. Apa artine logika nak kalah mayoritas? Kulo baleni malih, apa artine logika nak kalah napa mayoritas? Misale wong Indonesia iku 2000. Sing Ahmadiyah iku 19000. Gak usah hujah-hujahan tapi mayoritas. Nabi kok sitok. Nabi ku loro, dadi mitraan. Muni ngono kabeh. Sing 1000 nak yakin Nabi Muhammad nabi akhir zaman, minoritas. Suwe-suwe wong kan terpancing. Masuk akal loro cah mitraan cah masuk. Sing ngomong mayoritas. Nah, mulane mayoritas harus dipertahankan. Mulane kowe aja gething wong wayo, mergo iku nyepetno napa mayoritas. Soal kono di masalah ben diurusi dhewe, tapi kira usah gething. Wong kono masalahe masalahe dhewe kok. Paham nggih? Niku penting mayoritas. Mulane iku sirine dawuh Nabi tanakahu tanasalu fa inni mubahin bikumul umam. Aku iku bangga anak umatku akeh. Mergo kadang masalah ora iso dihujano. Mo anut mayoritas. Saiki sampean tak bedheki. Dalil ahli sunnah iku yakin ta gak? Kowe yakin gak bener ahli sunnah? Yakin kan? Karena Anda di Indonesia NU Muhammadiyah kategorinya masih ahli sunnah. Apa dalil ini mempan ketika Anda baca di Iran? Wong Iran pede wae nak maca alaikum bil jamaah wa man sadda sadda finnar. Kamu harus ikut mayoritas kalau sendirian neraka kan. Mayoritas wong Iran apa? Syiah. Berarti sing nrecel, sing sad. Jadi andekan kan wong NU kok urip ning ngene kuwi Iran utawa Muhammadiyah. Ora duwe nyali den. Nggur Abu Bakar laknatullah alaih muni radhoan lho dhewean kowe. Nah iki mulane pentingnya, jadi kadang wong pertarungan itu orang nganggo hujah tapi nganggo jumlah populasi. Iya jumlah apa? Populasi. Lagi sing rati duweni wong soleh-soleh. Wong soleh itu paling goblok orang duwe perhitungan. Sing diperhitungan wong alim. Wong alim mesti ana fase ke sidik-sidik. Perkara ini kagian perhitungan. Tapi iki sing dadi cagake bumi. Mane wong nak nganyek wong alim itu kena racune wong alim. Ke wong alim sing paling roh perhitungan sesuai sunahe pangeran. Senajan to kadang rontok fasik. Lah wong saleh mau kluna-kluno nek ora roh perhitungan ngerti-ngerti mati, ditahlili wis mati, wis ngono tok. Lane wong saleh wani wong alim kuwala. Eling-eling. Mergo niku wau. Kula nate maca fatwa Imam Nawawi, niku nganti beliau ku nangis. Umpama wong sak donya ku Islam kabeh fasik kabeh, iku wajib untuk saham. Piye wae ndekne memberi kontribusi Islam tuh enggak barang asing. Saya saiki jajal misalnya mayoritas ning donya ku kafir, ana Islam soleh kualitas A tapi mok sithik. Islam jadi barang napa asing. Kalau baleni malih, misalnya sak Indonesia iki wonge sak juta. Ana Islam mok 100.000 tapi kualitas A. Ambek 900.000 tapi kualitas C. Cara kowe bener ndi? Aduk 900 kualitas C, sementing lah ilah terkenal, fasek sidik-sidik lah. Timbang kualitas A tapi sidik. Mergo nak sidik, ora iso izzatil Islam wal muslim. Dari suwe-suwe nak sidik kan meskipun kualitas A, cara pengamat darane, oh sekte itu. Aliran no. Mergo sidik. Tapi nak ada fasek lah, tatonan solawatan, masya Allah kan. Wah, wong saya Indonesia, alhamdulillah, sing tatonan gimana nopo? Solawatan. Tatonan tukang parkir ngaji. Wah, enak pokok Islam Indonesia, kue enak. Angin untuk Jawa Timur, wong apa lomba judi nggih sowan kiai. Bal-balan itu balik di gawa nggih sowan nopo? Suwo mbah, persane menang mbah. Lha iku penting, dadi mayoritas iku penting. Mulane alaikum bisawadil azam, bapak sadra sadra finnar. Wong soleh ora duwe perhitungan ora duwe. Paham ge? Lah iki penting kula aturaken. Dados wong kudu ro.
Lah, dalam hal ini nabi paling sial Nabi Isa. Paling elek nasibe. Mulane njing ben kula njing ben nak teng akhirat ku nabi paling kula kepen ketemu Nabi Isa, Nabi Muhammad karuan wong nabi kula. Cara kula ketemu Nabi Muhammad kok jumun nabi sing bareng ketemu sapa hak. Kula kepengin sowan Nabi Isa. Kon nabi paling nyesal ku nabi sinten Isa. Lara-larane wong nak disalahpahami penggemari. Mulane sing ngaji kula sakniki harus siap bersaksi. Hadis ning Bukhari iku sahih. Nabi ngendikan fa'arju an aku na aktsarohum tabi'an yaumal kiamah. Nabi itu mengklaim bahwa pengikut beliau itu terbesar di dunia sampai kiamat. Tapi cara statistik dunia yang diomongkan, didengungkan oleh media, oleh buku-buku, mayoritas agama di Indonesia yang di dunia kan Kristen. Islam nomor 2. Niku cara kula keliru. Nak sing terkait Isa iku keliru. Nggih sing terkait Isa napa keliru. Kelirune ngeten. Nabi Isa iku cara jenengan nabi boten. Nabi kan. Wong bener napa wong salah? Wong bener. Artinya ketika Isa diposisikan sebagai Tuhan, Nabi Isa membenarkan ndak? Mboten kan? Mengeluh kan, kecewa kan? Jadi penggemarnya Isa menyalahpahami Isa. Artinya Nabi Isa kecewa gak ambek penggemare? Kecewa. Nak ngono mereka itu pengikut Isa apa ndak? Ndak kan? Berarti misalnya wong Kristen jumlahe sak donya sak miliar tilah, iku hakikate ora pengikut Isa. Ndak semua. Islam senajan ana sing fasik, ana sing malik, ana sing mereman, ana sing korupsi, tiap salat, tiap zakat, pokoknya tiap Islam iku hakikate pengikut Nabi Muhammad. Berarti akeh endi? Akeh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malah cara aku Isa ora dhe pengikut mergo sing darani anu dekne salah. Lho iya tong darani Isa Ibnu Warra. Kula nu syukur tenan dadi wong alim termasuk saged paham niku. Nah ngono kira usah ati cilik Islam mek Kristen wae akeh napa? Kristen. Akeh Kristen mergo hakikate akeh napa? Islam. Gus sing anut Nabi Isa niku cara Nabi Isa sugeng nggih kecewa mergo carane anut. Napa? Salah. Paham ya? Lho nggih ada cara Nabi Isa ketemu wong Kristen pendeta iku ora pengikutku, aku ora ngajari iku kan tangisan tenan kan? Nggih mboten. Lah iku pentinge ngaji nggih sedekah Rasulullah ketika ngendikan fa'arju an aku na aktsarohum tabi'an yaumal kiamah. Ya mergo anggere pengikute akeh ning kiamat berarti ning donya ya paling akeh. Mergo iso anut nabi ning akhirat kan bergantung status dhekne ning donya dianggap pengikut. Lan jenengan sing syukur meskipun jenengan fasik sithik-sithik ngeten iki pengikute Kanjeng Nabi. Mergo la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wis. Dieling-eling. Lan Nabi Isa ku nabi paling susah. Dadi wis dadi nabi suwi berjuang. Soben sing diaudit pangeran. Iskola wahu ya Isa bin Maryam, a anta qulta linnasi takhizuni wa ummiya ilahaini min dunillah. A'an takul talin nasi takhizuni wa ummiya ilahini min dunia. Sah, dawe pangeran. Kowe kok nganti disembah iku piye salusul. Kowe tak dadekno nabi ben wong nyembah aku kok malah wong nyembah kowe. Jangan-jangan kowe dhewe sing duwe ajaran ngono. Tangisan kan Nabi Isa. Terus Nabi Isa ngendikan qala subhanaka ma yakunu li an aqula ma laysa li napa bihaq. In kuntu qultuhu faqad alimta. Ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsi. Mboten Gusti kula mboten nate muni ngoten. Wong sak donya tak nyembah jenengan. Maqul tulahum ila ma amartani bi ani budu wa rabbi warba. Mpun kok tak nyembah jenengan duka kok malah nyembah kula. Nah iki penting kula aturaken. Terus kadang kita iku ora butuh kualitas, tapi mau jumlah butuh napa kuantitas. Sebuah niati solawatani piye tapi calon presiden turu mau jadi solawat kabis keben pokoknya mau jadi apa solawat kira usah kecewa seneng aneh kok jago apa kualitas penting nabi ini cek nabi sinter Muhammad lah ini uang nak ngalim itu sing tahke kok jadi soleh to nak soleh gue seneng aneh jaga kualitas nak uang ngalim orang lah ini uang ngalim rontok prong fasek sidik sidik perkara dia ini butuh kuantitas dia ini dia perhitungan. Lho kula bayangno nggih, kula bayangno teng dunya kula bayangno. Umpama ana ning Indonesia wonge sak juta.
Sing 100,000 alim kabeh, soleh kabeh. Sing 900 islami Ahmadiyah. Otomatis tetap logika Ahmadiyah lebih mapan karena didukung mayoritas. Hujjah itu tidak ada gunanya di depan mayoritas. Jadi ku hebatnya kanji Nabi ngendikan tanakahu tanasalu takasaru wa fi riwayatin mergo fa inni mubahin bikumul umam. Kayak suwani kawin anak menang akeh. Ngene gege kajen gege kudus anak udah 9 11 13 wa gege. Kulo de konco Gus ijek 6 anak wis 9. Tak tok ijek 6 mun 9 jeman pinter Gus duka Gus kados iki gak tau. Saniki ini umure sik sak kula anak pun 9. Urip kabeh. Dari tak takoi, wahyoh iku iku Gus, masalahe keberatan. Tapi jane wahyoh ora anak akeh lho Gus. Jebule babon sitok tak gebut yo. Lah teori kene iki ditentang mek wong kabeh yo ditentang negara, yo ditentang ekonomi. Ditentang lho ekonomi. Saniki kiai-kiai alim nggih mulai fatwa cung anak mloro wae cung yo ketok kok abot urip. Kula laran ya anak-anak nggih nak sak kula nggih papa dipenen kata-kata nggih papat napa 6 lah. Kita ya nak minat 9 niku nggih kula kireng dinya. Eh tapi kok ana elmune. Bali maksud e kula crito niku ya ana napa elmune. Dadi mayoritas iku penting. Kula nate diceritani wong alim sing tahqiq Islam teng Thailand mbek teng Indonesia iku bareng. Karena semua selat Malaka niku Islame bareng. Ya ana Thailand, ana Indonesia bareng-bareng. Tapi Islam Indonesia iku diijtihadi ulama sehingga ketika era Wali Songo anyaran duwe pengaruh, iku Wali Songo wis ijtihad gawe Demak Bintoro dadi kerajaan napa Islam. Sehingga kuat. Mergo di tradisi gawe negara. Meskipun ana konflik internal era Putu. Era Putu wis Pangeran Trenggono sukaran macam-macam terus Aryo Penangsang Sutawijaya mbuh. Stukarane padha Islame, padha rajane tetep apik. Kuwi anggere minggat nggih kerajaan ning Yogya, minggat neh ning Jipang Panolan, kok minggat meneh, kok minggat dadi raja, tengok-tengok ya dadi napa raja. Tapi nek wong Zuhud ora, ning dinti kok mung kluna-kluna ngenteni mati, kluna-kluna ngenteni mati. Ngerti-ngerti ya wis bar wong liya sing duwe negara. Ngerti-ngerti negara wae wong liya. Lah saiki Islam teng Thailand niku mulai belajar kalian Indonesia. Karena Indonesia cepet mergo ulama-ulama duwe ijtihad nang cepet mayoritas, nang cepet nguasai negara. Nah, niki aja kaget kena apa kiai-kiai alim Indonesia kok politik kabeh Hasyim dia anak Gus Wahid Menteri Agama, dia anak Gus Dur wis napa presiden. Saiki ora ana wakil bupati gubernur ora Gus. Riyen wakil bupati Tuban kakak Rembang kakak kula. Wah, ini Gus-Gus, sing jabat teng Jakarta ini keluarganya Syekh Isa Al-Fadhan ini dengan Bustanul Arifin. Syekh Isa Al-Fadhan ini yang ngalim ke Mekah. Ini pun ada di menteri teng Jakarta. Nah, mereka ini ngerti, ini ngejar mayoritas. Cek mayoritas jumlahnya, cek polemiknya, cek opini ini. Ini kudu Islam syiar. Liu zirohu ala dini kuli. Itu maknanya ketok. Saya sampai saya kita atasir penuh. Zuhara yadharu zuhuran maknanya apa? Ketok. Nak dianut wazan afala adharo yudhiru. Ketok itu mayoritas atau minoritas? Mayoritas. Karena Mustafa sering tak amuk perkara. Aku itu orang alim aku. Aku soleh itu jadi khawarit. Terus-terus. Nanti tak latih. Aku cuman jadi soleh itu khawarit. Kena soleh khawarit. Pokoknya sidik lah nak. Apa? Kualitas. Ya, paham ini penting. Nah, sebab itu Nabi itu. Ngoten itu. Nabi kudu dikampanyakno nak sak grup. Mane Nabi Muhammad bolak-balik aku anut Ibrahim, aku anut Musa, anut Isa. Nak nganti Nabi dianggap mandiri, kecelakaan. Perkara nek kecelakaane terus mrene Nabi jare wong Yahudi. Musa iku beda mbek Muhammad. Wong jare wong Nasrani memang Isa itu beda dengan bar. Mergo ajarane Nabi dipisah. Bisa lha iku mulane dikon maca ning akhir surat Baqarah, ciri utama wong Islam sing bener apa la nufarriqu baina ahadim min rusuli. Semua rusul itu sama, cara pandang sama, cara bertauhid sama. Lah saiki wong tahlilan wis ora jiwai kula fariku baina ahadim min rusuli kok lu maksud e piye ora roh. Wis pokoke buanter, fariku kene entuk sangu mulai wis bar. Wis ngono. Titip bagi donga nggih. Dadi 10,000 wong sitok lho nggih. Waduh. Kena wae ruwatan pusing ngono. 10,000 wong sito, nak titip
Dungo wong telu, ya 30.000. Lha ngono 5.000 sal ba oleh, 5.000 separuh Fatihah lho. Sesuai ra ono pos kilat. Oh, nak 1.000 cepet ta, ya repot. Kiai sing tukang maca wonten niku anak buahku lho. Iki diumumno tenan, kirim dungo kalian tiang niki. Tak takoki, lha kok ora kesel. Pak ra disebut ngamuk. Mergo wis urun jare nyawa sitok niku. 5.000 jare ora tak sebut. Nanti mriki disebut napa mboten, mboten. Disebut. Aku lho niku nate kan mimpin wonten niku. Kan mimpin tak apa niki nggih, kudah yakin sedanten Allah sing pirsa dadi nek diterangno malah tersinggung. Aku mergo ora mau nyebut catatan wae bareng dikana tolong lempir wis mriyang aku, waduh. Lah aku wong alim ora kurang akal nggih, kudah yakin Allah ku pirsa. Nek diterangno teman-teman niku tersinggung malah mboten manti. Nggih kok terus ra jenengan ya. Tak kali aku ora bento. Nah, aku sanae kiai putu kiai dak kali wong-wong. Dadi tawarai iki untuk menundukkan. Wong iki njenengan kedah yakin Allah menapa? Pirsa. Nah, diterangno detail kok sawangane Allah kurang paham. Dadi niki malah menyinggung menen terus. Mugi-mugi Fatihah jenengan dugi sasaran. Nggih, mumpun wonten sadiran pikir Al-Fatihah bar mumpun. Dadi penting ya terus kula suwun lewat ngaji niki mong Islam Indonesia wis ditetir mayoritas. Mayoritas ini harus kita jaga. Ojo pepeh kuwi saleh terus wong sing ora anut sunah rasul, pulau Islam ora anut sunah rasul, pulau Islam wong fasik. Dalam hal tertentu kita butuh kuantitas. Lho soal kepen dadani wae tapi ra usah keluarkan dari kalangan, ya ra usah keluarkan dari nopo kalangan. Sekali Anda keluarkan dari kalangan, maka nanti jumlah kuantitas akan berkurang. Dan itu mengurangi idhar. Padahal di antara tujuan agama ini, liyudhirohu alat dini kulli. Idhar itu enggak harus menang, tapi lebih muncul. Lebih nampak, lebih mayoritas, lebih bisa membangun opini. Lalu kalau senang mawon, nah, ada solawatan rame, ini senang mawon. Paham tau ras, pokoknya solawatan rame senang. Cuma ya butuh wong alim-alim sing iso menjaga penjelasan kualitas napa selawat. Pun ya dados kula nerangno periode nabi ngoten niku ana Nabi Adam, Nabi Idris, Nabi Nuh macam-macam. Iku kita jaga mayoritas nak nabi iku saling musalsal mulai Nabi Adam sampai Nabi Muhammad utawa diwalik Nabi Muhammad tumeka nang Nabi Adam. Lah lucune sing dadi seksi nabi sing wis kliwat iku nabi sak niki. Nah, mulane kita Bukhari niku pinter. Sing dadi seksi nak dawe nabi orisinil, malah sing nyekseni Imam Bukhari. Padahal Imam Bukhari itu 200 tahun setelah sinten Rasulullah. Saya Imam Bukhari sekapundut, kudu matur nuwun mbek kula wong sing nerangno sakniki kula. Mulane kula sering nak takoki tiyang, "Gus, sering mati kaya wong mati gak?" Aku sering difatihai sing wis kapundut. Lah aku sing kangelan nerangno kono sing swarga. Atus mau nang Imam Bukhari sakniki kan senak-enakan. Sanggep ae teng swarga utawa rondok lah, misale swarga rung buka nggih mun mbon lho nggih to jarene kan swarga saiki rong buka wis raudhatun mindri adil Cina wis dianggep ning wis kono wis penak aja kene sing cek kangelan di umat nak khusuk pintu mau anggere sing sregep lomo ora pati rohan wis ora ono sing sempurna jare bapak nak didik kula no kowe nak sing nyai roh dhewe ha sing tukang iktikaf mesti sing ora pati urun masjid wis sing tukang urun mesti ra tau iktikaf lha urip wae niku nyata artine gak ono sing ideal. Wong dalan-dalan kon urung masjid semeneng deh. Semeneng aja kon itikaf. Sing semeneng itikaf ning masjid, semeneng, semeneng aja kon urun. Artine dunya ora bakal ideal. Lah misale mbok turuti ya gelo. Mbok turuti ya gelo. Ya wis ra ideal lah lakoni wae, pancen lakoni dunya. Ngoten. Wis rasa kecewa. Ana kowe nek dadi kiai ora rasane sing fasik lomo sing soleh medhit kadang drengki barang ra lara kowe. Kowe tuh mau kiai-kiai mbek kiai rembukan kasil. Ya drengki-drengki nah. Tapi nek rembukan rambek kiai malah kasil nggih derek mawon cepet. Terus wong awam mengomentari kiai mbek kiai ora cocok ngene sunah ya ora cocok ku perkara ne ngene ku mau. Paham ya iku tapi jaga nggih mayoritas ini napa? Jaga disebut fa inni mubahin bikumul umam. Dadi nek suwani nikah kudu anake akeh. Ya anake solusine macam-macam sitok untuk akeh ya kena, papat ndak akeh ya kena, tapi masalah ya tanggung dhewe maksud e iku aja. Aja kok terus. Ndak artinya saya begini nggih.
saya khawatir orang yang mendewa-dewakan harmonis karena istri satu itu sampai janggal terhadap poligamine poro sinten Nabi. Meskipun kita mungkin tidak berani poligami, buat takut istri, takut bayar, takut keuangan, macam-macam. Mau cari kanca kula yang ngoten niku. Bojo loro sunat, guys. Masalahnya antuk loro sing sitok ucul, lah sitok meneh kan tetap perkara. Kan enggak satu tambah satu dua kan satu ditambah satu hilang satu tambah satu lagi hilang satu lagi lagi masalahnya kan. Karena saya pernah diberitahu wartawan senior, wartawan Republika itu teman saya. Ketika dulu AA Gim poligami dan dia jatuh di publik, saya tidak tahu kalau indah, pokoknya di publik jatuh. Itu semua tulisan itu bukan tentang AA Gim yang poligami, tapi tentang poligami. Sehingga sudah tidak menyebut tentang AA Gim. Pokoknya poligami itu tidak masuk akal. Poligami itu salah, karena nanti terjadi gini-gini hanya nuruti nafsu, seks, mungkin. Beberapa media itu besar-besaran mengkritik poligami, dan itu sudah tidak menyebut AA Gim. Walhasil ada wartawan senior yang mencintai Islam, dia cerita sama saya, Pak Bahak, sasaran tembak itu bukan AA Gim, tapi umat Islam dibikin janggal tentang poligami. Nak wis janggal bahwa logika kami poligami itu pasti buruk. Hanya sudah tertanam kalau logika poligami pasti buruk, mereka akan janggal kepada nabinya. Jadi AA Gim itu tidak siapa-siapa, itu tidak penting. Yang penting adalah kalau poligami divonis buruk dan buruk sekali, dan tertanam di umat Islam, ben wong Islam janggal pada apa? Nabinya. Jadi saya menjelaskan ini itu ibadah. Meskipun saya sendiri mungkin ya ada poligami. Mungkin tapi ro namuhen karuan curang dene ro rasane wong loro sitok genti. Aku ora rawa sing kedua iki apik digenti meneh ora ro. Tapi dene sing reputasi napa? Tukang napa? Gonta-ganti pasangan jelas. Ya sing reputasi. Mulane wong alim senajan tawa ora wani nglakoni lha roh logikane. Nggih roh napa? Logikane. Supaya hujahnya Allah masih. Dadi ja, mergi kok kasus Thailand tuh kan dari dulu Thailand tuh terlambat bikin napa mayoritas. Sementara Islam Indonesia teng Pasai gawe kerajaan Pasai. Wali Songo Demak Bintoro gawe kerajaan, Kasultanan Giri gawe kerajaan. Lho Cirebon ku dikon tunduk mek Demak gelem. Tapi syaratnya sito, kulo nggih tetep gede kerajaan piyambak. Tenan akhirnya. Bareng Demak Bintoro guling, era putus do pindah ning Ngayogyakarta, Cirebon, gak melok guling mergo di kerajaan dhewe. Dadi gagah akhirnya. Agama liya di bawah kerajaan ini dhewe gagah. Iku istihate ulama Indonesia. Lah saiki diikuti kiai-kiai sing politik. Ya soal ana subate urusane dhewe-dhewe, pokoke cerita mayoritas yo aja delok elek tok, pokoke delok paham gitu, ben roh logikanya. Jadi itu logika politik sing dilakoni para nabi termasuk jaga apa? Mayoritas. Makanya nabi ngendikan fa'arju an akuna aksarohum tabian yaumal kiamah. Aku berharap soben umatku mayoritas. Nah sampe tangklet, tapi kenapa gue sekarang orang Kristen di atas umat Islam? Umat Kristen sekarang itu tidak pengikut Nabi Isa, karena Nabi Isa tentu kecewa kan penggemarnya dia justru salah tentang dia. Penggemar, lho nggih to. Penggemarnya Nabi Isa kan salah mendudukkan Nabi Isa. Berarti hakikate sing Islam itu mesti pengikut Nabi Muhammad, tapi sing non muslim ora iso darane pengikut Nabi Isa. Berarti akeh ndi pengikut Nabi Isa ben Nabi Muhammad? Akeh Nabi Muhammad. Paham nggih? Lagi pentingnya ngaji. Kalau orang ngeten ini, yo mikir. Selain sinau kitab-kitab, dia mikir. Yo kesel tenan. Wis sinau mikir, orang sing bantu. Angger takok tiang. Kalau orang alim jenengan, buat takok ilegus. Kalau nunggu sering ngasih ilmu sawaran, kalau mesti angger takok bang. Darah jenengan tangkal kulo, kulo tangkal sinten. Waduh. Terkenal ngalim resiko nih, orang seorang bukan. Angger takok mesti dijamu aten. Jadi kalau aku pengen gue lihat ngalim-ngalim sing sak level, sing umure level, yang sing lebih sepuh mungkin banyak. Sing sak umuran, wispo kan sungkan. Faham ya, terus kalau kena apa nabi-nabi diceritakan Al-Quran, bolak-balik ning Quran, ben ketok mayoritas. Bahwa agama ini mayoritas mulai Nabi Adam sampai Kanjeng Nabi sampai ila yaumil kiamah. Mulane ketika Nabi la tazalu ta'ifatun min ummati zahirina 'alal haq. La yadurruhum man khalafahum wa fi riwayatin man nawahum hatta ya'tiya amruh. Agama ini akan berjalan lurus sampai kiamat, selalu ada. Sampai ngono Allah ngersakno terjadi kiamat, wong soleh dipateni, dikabunduti, terus langsung kiamat.
Tapi selagi ini orang ngapai kiamat, selalu ada kelompok benar zahirina ila yaumil kiamat. New York orang ngawur, ya New York Amerika. Teng New York, itu ada apartemen, gue wiridan, toreko anak sabantia. Sehingga yang dipimpin Syekh Kabbani. Itu gaya tenan, puinggiri gawe film Hollywood. Ono apartemen gue wiridan, toreko nopo? Anak sabantia. Pangeran angkat. Australia gitu, toreko gak ada. Teng Swedia gak ada. Teng Belanda gak ada. Kondang tenan aja nak sobat. Macam wali ku keramat. Wong fakir macam rapati keramat. Sing penggemar mau wong Islam toh. Nak toreko aja keramat. Ada seorang non Muslim ku penggemar Jalaluddin Rumi. Di kon masuk Islam ragilam. Tapi dia ni penggemar Jalaluddin Rumi. Macam wong mursyid macam keramat. Nak sani gitu sing keramat guys. Saya itu marhafid tu sing sanggeng Yaman. Wuh keramat tenan. Wong non Muslim seneng. Rau seneng. Macam wong keramat rau kena di. Gak kuat. Faham ibn sampean roh. Jadi agama ini tetap idhar. Jadi huwalladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqqi wal yudhirahu. Kalau tasrif ibn sampean yakin. Terutama yang milih zuhud-zuhud yang api uzlah ibn yakin. Dhuhara yadharu dhuhuron. Ini wazan af'ala. Adharu yudhiru idharun. Maknanya idhar itu apa? Ketok. Mulanya darah ini sholat duhur. Maka sholat yang paling apa? Ketok. Duhur itu maknanya ketok. Lah agama ini ditugaskan supaya lebih muncul, lebih menonjol, lebih mayoritas, lebih kelihatan dibanding agama yang lain. Liyuz hirohu. Paham ya? Sebab itu ulama itu harus ngomong terus supaya logika ini rasional. Logika beragama itu apa? Rasional. Mulane kula nu ngrasa ibadah nak pas mucal. Mulane kula nak mucal lu pede mergo pas ibadah. Nak pas mboten mucal nggih mboten pede kula, wedi nak salah. Paham gitu, terus niku gunane Nabi Musa dibakas, Nabi Isa dibakas. Umpama niki balik malih. Umpama Nabi Muhammad gak bakas Nabi Musa. Berarti kesane Nabi Musa wae wong Yahudi. Terus di rivalitas no musuhan berhadap-hadapan mbek Nabi Muhammad. Umpama Islam gak bakas Nabi Isa, berarti Nadi Isa wae wong Nasrani dihadap-hadap no mbek Nabi Muhammad. Berarti kejadian ini ngene jare wong Nasrani. Oh Isa iku hebat timbang Muhammad, iku jagoku. Sing jare wong Islam, oh jagoku Muhammad, Isa ra jagoku. Iya mboten? Kuwi faleni iki. Iku sirine kena apa Nabi Muhammad pas kon ngadili Nabi Musa ra gelem lho kok aja nganggep aku musuhan mbek Musa, wong pas ana kiamat tuh sing tangi. Iku aku pas tangi wis ana Musa, nganti aku ra roh tangi dhisik aku kok dhisik ndek. Anjir Nabi jawabnya yo lucu. Lah yo umpama Nabi ndak bersikap gitu, wong Yahudi jagokno Musa, wong Islam jagokno Muhammad terus didu top ndi? Nabi Isa dijagokno wong Kristen, Nabi Muhammad dijagokno Islam terus didu top ndi? Tapi ndak la nufarriqu baina hati mir rusul. Lah ngeten-ngeten iki ilmu ngeten wis entek. Wis entek. Nah, mulanya kanjeng Nabi poso Asyura itu ya fair. Poso Asyura rumang sama sejarah Nabi diwarai Jibril mboten. Poso Asyura Nabi mlaku-mlaku wong Yahudi tangga-tangga ini udah poso ditakoki, "Eh, ya masyarul Yahud kok poso kena apa?" Oh, iki dina penting, Mat. Yaumun najawahu fihi Musa, yaumun ngene jare wong Yahudi, "Wah, iki dina penting, hari ini Musa diselamatkan, hari ini Musa ngalahno Firaun." Terus kanjeng Nabi dawuh teng para sahabat, sing paling berhak ngurmati Musa iku aku ora kowe. Mergo ajaranane wis melenceng. Terus wong Islam dikene poso napa? Asyura. Artinya Nabi ndak ingin kalau Musa itu dimiliki orang Yahudi. Riwayatnya kan jelas, nahnu ahaku bi Musa, kita ini lebih berhak memiliki sinten? Musa. Akhirnya wong Islam disunato poso napa? Asyura. Lah jare Fathul Muin kitab sing dinut wong-wong pesantren. Berhubung Yahudi poso tanggal 10 bin beda sithik dikon mulai tanggal 9. Lah iku mari aku rada keberatan perkara ini terus rong dino iku. Lho niku Fatul Muin sing ngendikan ngono gak leren. Nak kadang tanggal 9 kadung ra poso disunatno tanggal 11. Mergo nak 10 tok padha mek wong Yahudi. Ya iku perkara kan. Lah kula nganti sakniki nak poso 10 tok. Mirip lah sing penting sedira aku soe ra kuat. Nak poso terus pinten? Rong di. Lah alhamdulillah Imam Syafi'i dawuh kok ngono wis 10 ora apa-apa ya 10 tok ya ora apa-apa ya. Tapi Imam Syafi'i mendikane ya ora apa-apa ngono. Tapi yo banjur nyerempet-nyerempet mirip ne wow perkarane.
Tapi intinya jangan sampai ono hadap-hadapan antara Nabi Muhammad, Nabi Isa. Mulane wong Islam kon istiqomah maca akhir Baqarah sing di antara aturan iman iku la nufarriqu baina hadim mir rusuli. Kita iku ora beda-beda no para rusul. Tapi nasibe ayat iku sing disarakno Nabi wis dadi rutin, wis gak dielmoni. Ya sembuh ora roh sing. Tapi sing rutin ya luwe apik timbang sing ora rutin, ora paham lha iku malah. Ya itu malah enak mana kan wis ora rutin. Kenapa? Jadi itu betapa pentingnya akhir Baqarah karena di situ ada aturan iman sing fundamental. Rupa-rupane para rasul iku la nufarriqu baina ahadim mir rusul. Kita ini ndak akan membeda-bedakan para rasul. Para rasul iku sepakat ning gone satu ajaran apa tau? Tauhid. Sebab iku Kanjeng Nabi ning Quran diwarai Allah kon nyebut mulai ceritane Nabi Ibrahim, Nabi Lut, Nabi Hud macam-macam. Mergo satu kesatuan la nufarriqu baina ahadim mir rusul. Lah, saiki ciri utama wong kafir piye? Wong kafir ciri utamane piye? Wa yuriduna ayufarriqu baina wahi wa rusulihi. Wa yaquluna nu'minu bi ba'di wa nakfuru bi ba'd. Wa yuriduna ayattakhidhu baina dzalika sabila. Ciri utama wong kafir rasul diperdebatkan. Musa bin Muhammad tabdi, Isa bin Muhammad tabdi. Terus Isa wae wong Kristen, Musa wae wong. Lah saiki dadi musibah. Kadang ngono wong pidato, wong Yahudi nabine Musa, wong Nasrani nabine iku keliru sing bener wong Nasrani ya ora duwe nabi. Perkara nek Nabi Isa iku ora ngono iku. Paham ya? Paham ya? Dadi nabi kita Nabi Muhammad, ya Nabi Musa, Nabi Isa, la rufariku baina hadim ya rusuli. Mulane sotaka wala di mulane Quran diurip-urip aja sampai kita ngalami wa yuriduna ayu fariku baina wahi wa rusuli. Wa yaquluna nu'minu bi ba'di wa nakfuru bi ba'd. Paham ya, terus niki sirine kena apa cerita Nabi diulang-ulang ben ketok Nabi kabeh iku visi arin wahid napa ala tauhidin napa wahid. Paham gitu, terus niki penting kula aturaken iki kula nggih ganjel tenan kadang ya Allah. Kanjeng Nabi ngendikan pengikuti terbanyak kok dari statistik orang Kristen tuh lebih banyak. Bareng kula angen-angen ya itu tadi ternyata mereka tuh tidak pengikut sinten Nabi Isa. Mohon kula terusaken ben wis pokoke guling-gilingan ben roh. Nara eling ya wis. Tapi ya tetap tahlilan aja kok wis ra eling ra tahlilan malah repot. Kadang wong ngritisi tahlil ra tau tahlil tapi ya ora paham artine. Lumayan kados kula paham tapi ra pati tahlil lebih sih. Tapi ora patine kiai sih sering kadang-kadang. Ora patine napa? Kiai sih. Yang kula sering, kula nu jarang mimpin tahlil. Ana wong mati jane kula nu bagian niku. Mametaken. Mantep Gus napa pamit jenengan. Masane kula pidato ben mboten kula anut Mbah Khalil Bangkalan. Ngger mametno. Mbah Khalil Bangkalan sing terkenal keramat sing di Khalil Syekhona Khalil. Wonten kaji Surabaya sugih, zaman iku wis duwe Datsun, duwe mobil, sugih. Wasiat nak mati sing nalken Mbah Khalil. Mbah Khalil wong alim santrine akeh teko nang Surabaya ditunggoni tiyang kuat ta. Wis sing yo aku Khalil Bangkalan yo, sok ae nak ditakoki mung kan akhir muni anut Khalil ngenteni Khalil yo sing kuat. Wis mboten tak tinggal. Bareng nalken momen ae sing aku pe mulang wis pokoke ngertakake malaikat marang buka ngenteni Mbah Khalil. Sekedar wali-wali ke serempot. Rau serempot-repot. Itu jawabannya yang tadi apa? Dan aku khawatir Mustafa takai malaikat. Nggak tahu sih Gus Pak. Aku apa? Repot. Oh juga itu ngono orang wani jawab dewe. Aku mesti takai malaikat. Oh juga itu ngono orang wani jawab apa? Dewe. Jadi perkara ini ngotot nih. Jadi wali-wali itu nganggep malaikat itu konco, ya pancen koncone tenan pancen. Wong malaikat piyambak ngakoni napa nahnu auliya hukum fil hayati dunya napa wa fil akhirah. Dadi innal ladzina qalu rabbuna wa thummas taqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum napa tu'adu nahnu auliya hukum fil hayati dunya wa fil napa akhirah. Dadi kabeh malaikat itu sudah mengikrarkan diri sangat dekat dengan wali-walinya Allah. Mulane wong paling sering gojlok malaikat itu wong alim. Perkarane wis akrab. Wong awam paling wedi mbek napa? Malaikat. Salah kaprah. Mesthi ini malaikat itu kanca. Wong mungkar nakir gagahe ngoten disentak Umar mriyang kok.
Nggih, ngene iki crita wali. Mung karena akhir badhe nangkleti Umar, macak guwis standar menyeramkan. Dan meripati macam, mbek Umar disentak. Hei malaikat, kowe ora roh aku kanca akrabe wong sing disenengi pangeran. Ana sahibu akrabil khalqi ila rabbik. Mbok sing sopan sithik, digertak mbek Nabi Muhammad, aku kanca akrabe kekasih pangeran. Disebut Nabi Muhammad meriang. Nah, maksud tem terus, iya sing sopan sithik, matur, akhire ya sopan. Jadi malaikat jare sapa ora kena digertak kena gitu. Wani ta ora ngono wae. Kata malaikat, ya karena itu tadi malaikat piyambak sudah ikrar napa nahnu auliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirah. Jadi aku iku kancamu, aulia iku kanca akrab. Mulane wali-wali ku biasa kados Mbah Khalil ngene. Ya coba ya, sawer tak koyo malaikat muni ngenteni aku. Ya malaikat lah ya seneng kan jeda kan gak langsungan. Jadi anggere wong Madura wah iki ngenteni Mbah Khalil kok dadi sitok ae. Iku mungkin ya maksudnya mungkin ya perkarane wau. Malaikat piyambak mbon ikrar napa? Teman dekatnya para napa? Wali. Fakadzabuhuma. Duki budi semua arsalna nggih niku. Semua arsalna rusulana tatro. Nggih eling-eling ya pokoke critane rasul mun sering diceritani tiyang sementing sampean tahu kenapa Nabi Muhammad sing akhir zaman justru dadi seksine nabi-nabi sebelumnya karena musalsal napa? Musalsal. Napa mata napa rantai. Dadi rantai pol ngisor iku bukti nak dhuwure cek normal. Paham nggih? Dhuwure cek normal berarti bukti dhuwure cek normal. Jadi gampang ya logikanya gampang. Ya tapi nak berarti terang no. Kena rati terang no. Yo, oh, kok iso yo pi carane? Serepot, song goblok yo repot. Semua arsalna rusulana tatro. Semua arsalna mungkon uli ngutus ingsun rusulana ing pira-pira utusan ingsun. Tak utus tatron tatro. Ini nak tengene Rasul Utsman ini ku tulisan ini ku ngangge fathah. Berarti ngangge tanwin tapi ngangge apa? Fathah.